jogedane ayu bagus penarine nyuwun kenging pangan sami ditobade amiwiti kesenian jaranan manunggal tri sejati ole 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 ayo padha dilestareke kesenian jaranan ayo padha diuri-uri kesenian jaranan manunggal tri sejati jadilan kang rembaka manunggal tri sejati saka desa bangun cipta ayo padha dilestareke kesenian jaranan ayo padha diuri-uri kesenian jaranan manunggal tri sejati jadilan kang rembaka manunggal tri sejati saka desa bangun cipta. Oh iya Rah hore hora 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 Yo Meka Meka Rizal Hatta Doni Doni Dondol Meka yo Rah hore hora Ya os oh ya yo yo ya yo nyot ah ho ho a ah ho ho a ah ho ho a ah ho ho a ah ho oi ya yo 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 Manunggal Tri Sejati. Ha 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 ha. Sekesek ya, sekesek, sekesek, buka siti, sekesek, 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 buka siti, ah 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 ah, ya oh. Wah ya, yuk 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 yuk. Oh ya. MTS Bolo. Gembelengan, jogi jogi wakul kul, gembelengan wakul impang sekane hati sak latar, wakul impang sekane hati sak latar, gundul gundul macel cel.
Bantul kembelekan
ya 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 oh yuk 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 oh ya yuk ya ya oh yuk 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 ôi ya yuk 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 padha nelongso zamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata asoy yuk cepet nelongso zamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata yo ya yuk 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 yo ya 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 iyo arah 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 oh ah he ah ya ah he ah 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 ya oh ya ya
Geruduk. Oh ya, yo. Yo, reget, yo, ya.
ya ya. Kutane uwit metu awas ngati-ati coba do ngasih kanom panggo cating setan. Ya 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 awas ngati-ngati coba do ngasih kanom panggo cating setan. Oh. Yo, ya, yo, ya. Oh ya, si ya, yo, yo, oh iya. Yos, sor, yuk, ya, yo, ya, ya. Oh, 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 ok. Oi, ya. Kewane komplit. Ayo. Tolak bala ing sengolo dosa kyai angraketa kesesaji kanggo srana kenira asem pamuja amba minta nugraha saking yang witi. Yuk. Asu kok Janet. Memang asu. Asu. Aku punya anjing
sedang berlari-lari sambil berlari-lari. Heli. Yo ya, yo. Asune aku pak kowe. Yo. Asoy. Asoy. Kewane komplit. Aduh. Sarane, yuk. Hose hosa, sa hose hosa, hosa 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 hose hosa. Parongan moto beling rene otak tempiling. Nggih monggo Bapak Ibu Mas Mbak Adik ingkang cerak blumbang celeng radik mundur nggih. Mangke ndak kecipratan banyu celeng. Ora ana banyune apa? Oh ya ora apa-apa. Kecipratan banyu celeng marai awet nom ya. Iya.
yuk. Oh. Ya, iya. Apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa meneh dolan pengen aku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa tresnoku. Tenan yo masa toh untuk Anda Asoy bareng Safela Fajarina ada Dimas sudah Doni Dodol Meka yuk apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa meneh dolan pengen aku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa tresnoku iya. Gawe ati ratapan kasmaran muka-muka iso dadi kasunyatan muka-muka iso
dadi kasunyatan